tebih saking Pambeng. Alhamdulillah. Mugi kawontenan ingkang kaparingaken dumateng kula dalasan panjenengan sami ngantos ing wekdal-wekdal sak candhaipun. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Jam gangsal injing ngemas Bunandi Cungir awit kendaraannya mboten saged mlebet mriki mengke kasuwun dherekaken penganten dhateng Gunung Agung kanthi ater-ater kados di tanggal 16 Oktober tinggal jam gangsal injing jam gangsal dibayar subuh kempal wonten halamanipun Pak Bunandi Cungir. Menika medal saking Pak Bapak menika mboten mami arisan. Biasanya kan menika ketemu arisan menika wau kita pas wanti-wanti mboten mami arisan. Nah, ini kepal wonten tanggal